wonten Wakil Bupati Kabupaten Purworejo matur sembahun rawuhipun. Niki sengaja kula akhiraken. Walaupun kula ngertos pilih Wakil Bupati menika nggih bagian saking muslimat. Nanging biasanipun nek tenggone Al-Qur'an menika dipun jelasaken ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Dados kados kawula niki jane nggih mboten pantes paring mauidhoh. Wong kula niki ulil amri. Ulil amri niku pengandhapipun kiai. Nek terus-terusipun tiang niku, Gus jenengan mundak derajate, keliru. Kelintu nggih. Nek mundak derajat niku kulor riyen Gus dadi kiai. Nah niki mboten. Dados dadi Gus, dadi wakil gubernur niki mudun derajate. Sebab ulil amri niku tasih dipun garis bawahi. Mingkum nek ora mingkum ya ora pareo tidak ati. Nek ana pemimpin kok ora mingkum, niki mboten wajib ditaati. Tapi nek ati Allah wa Rasul taat maring Gusti Allah ning gone utusanipun sak menika wonten para pewarise Kanjeng Nabi nggih menika para ulama jenengan ora taat niki dosa. Tapi nek ora taat ning gone pemerintah ora patia dosa nek pemerintahe ora mingkum.